Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-alimu asy-syaikhu Abdul Aziz Asy-Syanawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bima azdatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzata yaumin, lan pada suatu hari, ja'a dugi Qahromanu Anas bin Malik, sopo pengurus rumah tangga, dhuwure khodam. Qahroman niku dhuwure khodam, asline bahasa Persia. Anas bin Malik niki di zamane Rasulullah kan pun khodam, tapi strukture nek teng zamane Kanjeng Nabi nggih entene nggih Kanjeng Nabi pendereke sahabate kan namung ngoten, mboten wonten silsilah kerajaan teng mriku, mboten enten. Lah masa berubah niku bahasa nggih masuk, adat istiadat nggih masuk. Lah Anas bin Malik niki nggadah, nek cara sakniki niku manajer sing ngurusi urusane Anas bin Malik, ngurusi hadame, ngurusi napa pekerja teng kebune, ngurusi sembarangane pun keuvangane niku namine Qahroman. Kepala napa nggih, kepala pelayan nek ngarane. Lah niku dugi teng Anas bin Malik. Faqala, terus sanjang sapa Qahroman niki, Qahromane Anas bin Malik niki, ya Aba Hamzah, wahai Aba Hamzah, maksudnya nggih Anas bin Malik, atisat sampun ngelak arduna nopo tanah kita, maksudnya garing. Tanah kita niki teng sebelah mriku niki butuh tuya lho, wahai Anas bin Malik. Faqoma, terus ngadeg Anas bin Malikin sapa Anas bin Malik, fatawaddoa, terus wudu sapa Anas bin Malik, wa kharaja, terus medal sapa Anas bin Malik, ilal bariyati, teng kalangane menungso, utawa saged uga teng daratan lapang ngoten. Nek khairul bariyah kan menungso niku artine. Jadi ilal bariyati niku teng menungso umum ngoten nika. Fasalla, terus salat sapa Anas bin Malik rakaataini, 2 rakaat. Summa mongko nuli da'an donga sapa Anas bin Malik. Fa aqbala, terus ngadep opo as-sahabu awan peteng, taltaimu hale kumpul. Waduh, niki karomai Anas bin Malik nih. Jadi disambati nopo kebun pertaniane garing, malah sholat nyuwun udan. Summa mongko nuli mboten suwi amtorot ngedalaken udan apa langit ngoten. Hatta malaat, sampai ngebeki apa iku awan niku, langit sing wonten awane niku, kullasyai'in, ing segalanya. Kali kebek, bendungan kebek, wae kebek kabeh niku. Titik. Falamma moko semangsane sakana sampun meneng almatoru apa udan, ba'asa moko ngutus Anas bin Malikin sapa Anas bin Malik ba'da ahlihi, teng sebagian keluargane,
Maksude duka yugane, duka napa pokok sing wonten teng jero omahe niku. Sugih Anas bin Malik niki. Faqala terus dawuh sapa Anas bin Malik, undur aina balaghatis sama'u. Undur jajal deloken aina tekan ngendi balaghat tutuk as-sama'u apa langit. Maksudnya daerah hujannya itu sampai mana gitu. Sampai tutuk pun dijajalin cengen udane sampai endi. Fanadhara moko ningali sapa Anas bin Malik falam ta'ud moko mboten balik arduhu napa tanai illa kejaba tanai Anas bin Malik illa kejaba yasiron namung sekedhik wadzalikalan utawi mengkono-mengkono kedadosan fis shaifi wonten teng musim panas musim napa namine napa nek mboten udan oh nggih ketiga mangsa ketiga nggih musim panas yaqulu dawuh Anas bin Malikin sapa Anas bin Malik qalat ummi niki meh akhir niki kalimat niki sampun disampaikan teng awal qalat wis dawuh ummi sapa ibuku wa analan utawi ingsun hale utawi ingsun iku gulamun tesih alit sik cilik sik welasan taun ngendikane ibuku ya Rasulullah wahai Rasulullah hadza Anasun utawi iki Anasun namine Anas ud'ullaha mugi kersa ndongaaken panjenengan Allah teng Gusti Allah ndongaaken apik lahu kangge Anas niki. Dadi Anas bin Malik niki mengenang peristiwa awal Anas bin Malik dipondokaken teng Kanjeng Rasul niki. Faqalan Nabiyu terus Kanjeng Nabi dawuh waktu niku tapi niki posisine Anas niki sudah di akhir masa hidupnya mengenang masa kecilnya. Faqala terus dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam dungane Kanjeng Nabi Allahumma duh Gusti aksir mugi ngatahaken panjenengan malahu teng bondone Anas bin Malik wa waladahu lan yugone Anas bin Malik wa adkhilhu lan kersa nglebetaken panjenengan hu teng Anas bin Malik al jannata teng swarga manten ngoten wa yaqulu lan dawuh khadimu Rasulillah sapa khadame Rasulullah maksudnya Anas bin Malik niku faqat raaitu moko teman-teman wis ningali ingsun isnataini ing loro. Jadi samangsa aku urip iki dungane Kanjeng Nabi sing wis kabul sing tak sekseni iki loro. Siji kasrotal mali akeh harta, nomor loro kasrotal waladi kataipun anak. Wa analan utawi ingsun jari Anas bin Malik arjuniku ngarep-ngarep sapa ingsun asalisata ing terkabulnya doa yang ketiga napa niku dukhulal jannati mlebu swarga iku sing durung kan syaratnya kudu mati dhisik ndak iso mlebu swarga dereng mati niki kabul kabeh empun takon ya napa lomane Anas bin Malik kathah menan critane niku dan niki dunyane kathah anake kathah terakhir didongakno mlebu swarga khusus terai niki Kanjeng Nabi nggih mboten ngawur ndongakne wong faqad dufina moko teman-teman nanti pecah manten ngoten Anas bin Malik pecah faqad dufina moko teman-teman sampun dipun makamaken Anas bin Malikin sapa Anas bin Malik keliru kula waqad dafana dereng pecah sih Anas bin Malik waqad dafana moko teman-teman wis nguburaken sapa Anas bin Malik Anas bin Malik min sulbihi saking tulang sulbine Anas bin Malik waladan wahidan ing anak wahidan kang siji maksudnya dari seluruh anak Anas bin Malik niku kelangan anak siji walahulan iku kaduwe Anas bin Malik mi'atun wa khamsatan wa isyrina 120 yugane niki nggih 120 niki
gak tembre-tembre nih sampai saat niki niku hartane pancet niku Anas bin Malik niku nek mboten klintu lho nggih. Sak anak putune niku kanton ongkang-ongkang tok niku. Uga pitung turunan ae. Mboten niki setunggal niki mi. Wakana lan ono nggih lebih dari pitung turun nggih. Sampai saat niki ya. Wakana lan ono lahu iku kadue Anas bin Malik bustanun utawi kebun yusmiru ingkang berbuah apa kebun fisanating dalam setahun marrotaini ping pindho ngoten niki nek teng riwayat lintune niki kadose niki nggih kathah istri nggih mboten anu mergo nek diitung usiane wong niku kan rata-rata kan swidak menikah usia 25 berarti cara bentang no gak ada yuga mboten sampai dadi niki duduk mek yugane tok mi ning kathah garwane nggih niki kadose niki kanten mboten cukup diambil minim pun setahun ping kalih napa saged dengan usia minimal kandungan 6 bulan misalnya mboten saged kan tetap setahun niku setunggal paling buanter niku. Berarti niki kesimpulannya kadose Imam Anas bin Malik niki mboten namung setunggal. Wa matalan wafat sapa Anas bin Malik wa Anas bin Malik bil Basrati di Basrah. Wafatipun teng Basrah. Basrah niku sakniki nek mboten kelintu namine Irak napa nggih. Kufah niku sing Iran. Di daerah mriko. Wa kana lan ana mautuhu apa wafatipun Anas bin Malik sanata tis'ina minal hijrati tahun 90 hijrah. Walahu lan iku kadue Imam Anas bin Malik mi'atun wa thalathu sinina utawi 103 tahun. Dadi yuswane 103 tahun. Nanti lumayan. Napa? Nggih, usiane sak wonten tukangane 120. Oh berarti kathah nih berarti nih ngoten setahun saged kalih niku. Setahun saged kalih niku nih. Jenenge papat kan nggih sih. Papat ping setahun. Lho nggih, setahune sekawan nggih tutuk no. Tutuk niku. Dileti kalih tahunan sepisan mau nutuk niku nek garwane sekawan. Dereng budake nih. Dereng budake niku. Pendak talas netes. Nggih. Wong biyen nek karane kan ngono, pendak talas netes ki opo? Pendak tales netes napa niku? Maksudnya lagi mantun malih ngoten ta. Netes iki napa ya kaya anyap jenenge kan netes ta. Nggih. Nggih maksudnya berarti bentahun dadi ngoten. Bakana moko ono sapa Anas bin Malik akhiros sahabati ku paling terakhir sahabat apane mautan pejahe bil Basrati di Basrah. Sahabat terakhir Rasulullah senajan hadam tetap sebutannya sahabat. Niku sing paling terakhir wafate di Basrah niku nggih Anas bin Malik niki. Ngantos sakniki enten makome Anas bin Malik. Nek pengin menawa saged ziarah ngriko nggih. Imam Syafi'i teng Baghdad cedhake Mesir. Irak teng Irak. Nah Imam Anas bin Malik teng Basrah nggih cedhake lah mboten adoh niku. Pun niku mawon Ummu Iyas bintu Abi Jasr mugi-mugi berkah dungane Kanjeng Nabi niki nular teng kula kali panjenengan sedaya. Ummu Iyas binti Abi Hasir wallahu a'lam bishawab siril Fatihah. Amin.